Iki hitungannya hari kepiro lorone iki, Cak? Iki yo nek cara karo sing gak enak mangan yo telung dino saiki. Lemes saiki. Kuyang iki opo? Anu, lempuyang to. Itu lempuyang. Enggak nek kuyang iki cuma kalau gawe dresne anu. Dresne susu. Iku apa? Kunir putih. Kunir putih. Kunir putih nek kuning-kuning apa ya kok padha ae to jare ku koyo iku koyo padha ae ngene iki yo. Oh iya, kuwi kunir putih iku. Iku diparut. Terus cekokne. Iki mau. Gelem. Oh. Iku aja dicekokne wis gelem. Pokone. Ini mau saya ke sore kan. Gak gelem. Gak gelem, Cak, entar utuh ngono. Mambengi piye gelemangan? Peduse. Mambengi yo kok timit. Timit ngene kemarin terus sak tinggal turu wis, ngantuk wis. Sing gulu loro warang ya. Terus obatnya mau biodin mau disemprot neneng apa? Nah, buka ulum sing anu sing nyemprot nih aku sementang. Oh semprot nih cangkem ya? Ya sing catu kui kalau nasi gesekil barang kui yang keterangan kan emang kudu dijilat gak apa-apa semprot nih dijilat dan ketelan. Iki dijemur mulai jam berapa ya? Alah mau iki. Kira-kira berang jam jemur. Ya wis. Nah, di atas jam 10 ya. Wis pokoknya lah. Saya di bawah jam 12 aman lah kayaknya. Mau iki ya. Mari tak pakani. Aku tau roh nek koncoku dijemur sampai jam 11-an ya. Ini kok ini rotok iup ya. Ini anu, apa sih cara istilah rangsangan ngombe barang kok tak ombe ini penyi biasa menteran. Wah, es panas ini ben ngelak. Iki hitungannya hari kepiro lorone iki, Cak? Iki yo nek cara karo sing gak enak mangan yo telung dino saiki. Wong dino pertama iku teko sampean dolan ning kandang sebelah iki. Iki loro ya. Wis loro. Iki loro iki cuma gak anu. Aku gak apa ya gak galbong, iki wis loro. Oh, cuma sampean gak mangan. Gak anu, gak. Mau gak kelingan. Gak nyandak nek iki kira kena ngono. Ah, cuma wis gak mangan ya. Ya wis anu, cuma kan oh iya, kira anu. Aku gak pelburene aku. Langsung adus, gombal-gombal tak ubah mbak. Cuma kan cara ngalur ngidul kan yuk. Iya cedek. Ini cedek. Iku diparut kayak gulabang. Gulabang terus karo nganu, madu. Enak madu ini enak bang. Gulabangnya rumput ya. Kancane Mansur duwe kanca. Wano cak. Kok ngomong-ngomongan kudu kene. Wongku duwe cak kancaku cak tukang ngedol. Wah, apa jenenge biodin apa opo ngono lho. Karo iki dibel. Kemarin dibel terus iki pakai ya nek macam loro, nek sing cilik nek gedhi. Tukune nang apotek apa nang ndi? Lah ya nang omah kan, nang wong biasa ya. Oh. Ibu nang apotek biro kalau lu paham, gak paham. Terus sampean dolan nang Karang Templek ngono to, Mam? Iya. Dolan apa tak? Dolan nang Karang Templek. Acara nih betul-betul hari sak iku. Hari sak ate keduren nang ngulis Slamet iki. Ini aku balik ya, cek lagi anu, lagi budal-budal wong lo. Balik semari ini kecelakaan ibu. Kalau kok mikir budal buah rawis ini.
Losor normal letak. Hulu itu yang tengeng. Wis wedhuse loro tabrakan. Yen dilalae wedhuse yo dikei jamu yo seneng mangan. Wis sakmene kaya sakmene gak kaken. Apa iku? Temu ilang. Oh, kakean, Cak. Ojo lek temu ireng, Cak. Kaos ae. Heeh. Jose. Abene iku dinak mencret sing glele wae. Lek erong ngene. Puh. Yo ngan ya. Wis kei sak cuwil ngono. Iki gak tadi. Tak apa? Gak. Ngira ini cukup ya masih rekuner atau akhir kan tak apa-apa gak apa-apa nak kuner temulawa ya gak ya temulak gak kan duwe mana pernah yang kena kita tekok nih temulawa ini apa logo kita ya temulawa itu loh ya gak enak gak enak ya kayak temulawa nak anu ya tapi terasarane kuner iki aku macam-macam. Iya kan adem nah ngono jare saya. Kuner iki termasuk wis barang kuwi. Iku sampai garing no lho, rambane gak kepangane ya. Iya, lha aku pengarep kaya utuh. Aku pangane ngarep sasak. Lah ngarep sasak iku. Sak liyane aku ngarep iku aku wis enek ramban. Mari aku ngarep ulum untuk ramban pisan. Oh. Wes anduk-anduk wes seperti ora kepangan. Nah, lu sing disenengi, Cak, coba Cak golek ning godhong sing disenengi apa? Iku mau nemeni sing seneng randu kuwi, paling seneng kowe. Godhong randu.